Reng. Ayo dibuka Pak Jote. Halo bolo, assalamualaikum. Wong e teko rezekine teko. Ya. Ngene Joko karo Dudo ya wi. Ki wis mulai beli panen bolo nganjuk. Wis berambang tajuk tiada lawan. Nah. Wis ngene. Tenan. Calon bibit iki cara bibit yang sambenyo ndi iki nek kok nganjuk repotku kret. Piye Beti? Wis tenan to. Iki lho pokoke urip ning nganjuk ki repotku iki marah yo tok-tok gak negakno, Bos. Wayang ganti, Bos. Wayang ganti ya ki engko panen brambang lho diganti. Yo engko mereka kene nek wong sing kirim. Tinandur pari brambang tenan to aku ra giroh, Bos. Tinandur pari brambang. Waduh, bening sakidule Gunung Pandan. Iku nyoto dadi panguripan sandang pangan. Nangdingan. Terus ngocori saben-saben sak lore kutha bisa agawe lali aku malah. Disenggai gak patat to. Disenggai lali grogi. Waduh bening sakidule Gunung Pandan. Iku nyoto dadi panguripan sandang pangan. Ngocori saben-saben lor kulone kutha mesti tinandur pari brambang jagung dele kacang bisa agawe subur makmur raharja mula tan kuciwa wong sing padha teka kuwi waduk kali bening paninggalan Mbah Harto. Bener ora Mbak Yun? Oke, masuk, Mas. Ki lagune nak gaweane dhewe nek laline ya lumrah. Lagune piye mau? Wong sing nyipta iki wong tani kok sing gawe dadine ya iki lho. Wah, panen. Sing penting masuk to, Mas. Najan nambur adol sing penting masuk lho jere Mbak Yun. Lah iki lho kirimane teko, Bos. Kirimane teko. Sawan sampai rengkeng-rengkeng Bos ngingoni wong 20. Sarapane nganti rengkeng-rengkeng ya. Wis ngono bolo, salam sejahtera selalu. Salam sejahtera selalu dari petani warga desa Ngatiboyo Rejo Nganjuk Jawa Timur. Merdeka. Merdeka iki lho merdeka. Gak merdeka lah. Populer ya merdeka. Wis gak kaya kuwi ya petani bawang merah lho, Mbok. Rego pira wis tetep semangat. Tetep merdeka. Aduh, repotnya guling-guling, Bos.